Mas Agung, monggo, Mas. Oh. Sugeng dalu Mas Gembleh. Lujeng dalu Mbak Limbuk Bujange. Sami lujenge. Alhamdulillah. Sugeng dalu Mas Agung. Nggih, sugeng dalu Mas Epi, Mas Jar. Luar biasa dalu menika nostalgia. Dados pripun? Para-para ingkang rumiyin menika suwita dhateng Bagir niki Bapak dateng. Alhamdulillah. Contonipun niku wonten Pak Purbru Widodaren. Pak Purbru nggih, alhamdulillah. Dapuke alusan iki. Iya to, Pak Be? Iya to, Pak Be? Mbah. Lho. Kompak ngono lho. Iya to, Be? Ora. Kowe iki iso ngajak kompak karo aku, jamanmu iki urung apa-apa iki. Aku jaman jemlo, jaman Bagir, aku di ben mlebu tobong disangoni kok biyen. Biyen ya. Lomo Bagir biyen karo aku sik kelingan angger nyangone ning jendela ngono. Angger pertama ana sing anu sing Mbah Bun. Nah, terus Weweng. Aduh. Terus Mbah Sarnu. Sukar. Lho kok wis mati kabeh. Aku mesti pas guri dhewe. Heeh. Gambleh. Niku pas jaman apa, Mas? Oh, jaman toprak niki geng. Walah, jaman urung enek donya, Mas. Nggih. Tenang toprak Mbah Kire, wah luar biasa. Gemblek iki mboten kok umuk, mboten kok sombong. Iki tak terangne, pangapunten. Biyen gemblek niku salto ping 100 ya, Blek. Sing ngomong sapa? Lah ping pira? Pisane klemun-klemun. Aja rasah gedhek-gedhekno. Ning gone Mbah Kir iki nggih. Ini contoh percontohan. Nek jaman saiki nek nyangoni utawa mbayari, kuwi mesti nganggo amplop. Oh, ngoten. Nek Mbah Sigir transparan kok. Pripun? Upama bayare 35 dibuka ning kono panggah 35. Lah nek model saiki ya ono lho sing catut lebok ning amplop. Nek Mbah Sigir ora. Mula ya awet sehat. Mbah Sigir karo anu dawuh ngene iki. Tak tambahi jomong kancane ngono mesti. Ya ngono kuwi. Terus piye? Aku ya matur nuwun, Mbah. Omahmu adoh dhewe kowe gene ngebis. Jadi kesakne, Mas. Lah kok ning sas ya ngono. Nyoh tak tambahi jomong kancane ngono. Apa malah kalong nek dibocah kae. Luar biasa. Nggih matur sembah nuwun. Nggih matur nuwun nderek ndedonga mugi-mugi Mbah Sigir tansah pinaringan kesehatan. Amin. Yuswa ingkang panjang, kiat momong anak putu Mbah Gir. Sesuai kantun niku. Lah nek penonton-penonton jaman anu riyen nggih mlempak menika wonten Mbah Kempul, wonten Mbah Kandun. Oh, ngaten.